Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube keluarga Mas Goblon. Halo pemirsa. Mendung peteng guys. Mohon maaf aku gak make upan pemirsa. Malah apa? Mendung peteng guys. Iki aku bunuh sampah dhisik. Wis rituale. Mohon maaf ya aku gak make upan, wis tak resiki make upku. Raiku nganu pemirsa rasanya ki pliket kabeh ngono lho guys, ora tak make upku ora tak resiki. Iki ndek mang tok tunjukan guys. Engko tak ceritani, aku tak bakar sampah iki lho. Niki rentan apa pemirsa? Rentan semut api. Engko ora ndan tak bakar. Gidrang-gidrang tenan. Semut ki dikai obat suket yo meso anu. Lek obat suket dikai iku lho, apa? Marsal yo nganggur. Yo maksud iki mati engko ngalih nggone. Wis leng-lengane mari pemirsa. Tak obongi sik guys, pakai iki sampahku. Sampahku banyak sekali hari ini guys. Bongi guys, bongi nenen yo mah kok numpak nenen wis sore iki entuk tonjokan aku nek di sini ya pemirsa yo sistemnya nek dicepu itu nonjoknya siang, sorenya malamnya sudah mulai buka gedek dan orang-orang siap pada nyumbang buah pemirsa. Jadi ora kok ning Jepang iki 2 hari sebelumnya wis nonjok sing ado-ado, engko sing cedak engko sing hari H-2 H-3, H-2, H-1. Nek nang kene iki nganu pemirsa dadaan cara mulane dalam arti awane nonjok tak dono pemirsa tunjukan iki moro nganti tak pangan wong bermangan bakso aku guys wareg. Nah, gimana untuk tunjukan guys aku. Tunjukane apa mbek kayu ngono kuwi, tunjukane ya sego iwak. Guys yo. Tunjukane sego iwak. Bumbu ngono kuwi lah apa meneh. Nah, gimana untuk tunjukan dadi iki mang insyaallah rencana ambek deku arep ngejak mang. Maaf pemirsa celana aku garing. Ngejak bareng buah nyumbang buoy ya aku malah beneran untuk batur pemirsa itu tak jak omong-omongan pernah sering juga tak jak nang ewoe anake perangkat desa pernah juga tak jak nang ngene Pak Car ewoe Pak Cari aku lali guys. Nah ya muga-muga sendiri rezeki iso bisa beli lemari khusus tas, lemari saya amburadul guys yo. Sepatu nih Mas Anto, sepatuku. Bah besok ben rezeki. Iki aku arep rencana sebenarnya iki nanti sore, cuma karena deku ngejake deku kan kerja sik pemisahan nggone dulure kono toko material kono. Piye to engko ae to? Yo kantong jenengan dhewe mbek aku. Untuk tunjukan ranu apa ke ngono rusak rembukan alah nggo bojol ala mending buah amplop wae nek kene iki umumnya buah piye lho guys mari setiap tempat dia beda tempat ki beda tradisi aja kadang kala ya mbok padakno karo wilayah jenengan ya gak sama. Ngono kuwi jaman biyen lagi nek aku jaman isih kumpul karo ibuku satu rumah meskipun 2 kakak tetep sing buah iki satu sing nyumbang buah iki wis ning Jepang yo ngono guys ngono iki nah aku ki omah dhewe ya wis kudu tanggung jawab dhewe buah dhewe
Nek ora ngono aku mbek ibuku gantian apa paronan, ngono biyen ngono. Ya kan tiap desa iki tiap daerah ataupun meskipun sak Blora itu beda pemirsa. Tidak sama Jepon, sama cepu, sama kedung tuban, sama sambal iki sisteme nek orang hajatan iki gak sama lho guys. Coba padakno. Ki buah iki balekno kok ngene ya kaya ibuku pernah ewoh balikannya kok ngene ya memang ternyata adatnya mereka seperti itu. Umumnya kalau kita kita tinggal di tempat yang kita tinggali, kita menyesuaikan apa yang tradisi dan adat yang dilakukan. Aku saiki nek cepu sok ben insyaallah rezeki ewoh ya kudu anut adati aku tinggal di kampungan ngono pemirsa. Jadi nang daerahku dikai iwak mungah-mungah iwak sak brek lho jumbo padakno guys. Tradisi iki beda. Ya koyo kuwi nek awake dhewe diulemi kon iring-iring tok tonjokan kene buah nek gak yo gak buah. Terus nek diulemi kene kon mendarat rewang yo kene mendarat rewang. Nek gak yo gak. Ngono, kita harus punya adab, kita harus tertib aturan guys secara tidak langsung. Iki ditonjok tanggane ya nyumbang. Ana beda desa terus ana ditonjok ana sing ora. Misal kita berangkat dulu. Iki memang trayudeku iki kan anu kerja sik pemirsa. Oh nggih iki, ayo dhewe berangkat. Oh ala sampeyan tak parani. Parani deku, guys. Live streaming. Aku nek bengi aku mau korban anakku sakno kecuali anakku segede-gede omah kan omah ibu tak ijlik delok pengajian lah kae mau ya ora tolo aku lek bisa dhewean mulai guys. Cedak guys, sudah sampai rumah. Kenapa dulu? Karena musiknya kenceng terus juga habis hujan pemirsa. Jadi ini apa? Yo sudahlah bermakan. Iki mangan aku tak dolang gak gelem soalnya bermangan. Terus juga apa jenenge? Dalam. Iki pemirsa. Terus mau bermangan ya ini tak pemirsa. Ini buah yang kini memang seperti itu, ini buah uang guys ya. Sebenarnya ini memang hari-harinya ini sebenarnya besok pemirsa, cuma memang di sini itu siang itu nonjok ya, nonjok dikasih tonjokan, terus malamnya bisa dipersilakan untuk ikut mau nyumbang buah. Jadi denge besok ketemu nganten, iki nganu pemirsa. Mbak Windy ini guru SD Kapuan. SD Kapuan sebelah ndi ya aku lali mang dikandani Ditiyat. Mari anakku rung SD dari yo Bu Windy ya. Mbak Windy iki guru SD Kapuan pemirsa. Kapuan sing ndi aku yo lali. Ngono ceritane. Kuwi belakangnya Mbak Atip sing biasa aku tuku beras guys nek kono. Ya nek di sini memang seperti itu pemirsa adate. Nonjoke siang malamnya boleh nyumbang buah, malam hari H-1 malamnya mau nyumbang buah silahkan. Oke guys yo. Terus apa meneh yo? Nek Jepang kan beda yo. Nonjoke H-2 H-1 nih. Kuwi urung rame yo ono cuma lagi malam do nyumbang. Terus malamnya hari H kuwi rame. Subuh lagi geletak bar ini kene kan biasanya iku ya H-1 wis buka buahan sing duwe hajatan terus
besoknya hari H sampai ketemu nganten, berketemu nganten gletak nek gak berasal atau berluhur selesai. Dadi sing nyumbang buah berarti ku nitik ngono guys. Dadine yo wis ngono ki. Adatnya memang seperti itu di sini. Dadi aku ki maleme malah HP nek nitik aku malah sungkan sepi guys. Sepi ning ketoke sungkan ngono karo sing duwe gawe ya wis. Aku cuma iki kan budeku iki kan kerja yo guys, ngono kerja. Dadi aku golek batus sing tak jak omong-omong. Cuman ceritane apa tak parani beliau HP-ne wifi-ne mati yo gak ono kuota, gak ono kuotane. Datane mati, kuotane kok datane mati, wifi-ne juga mati error karena habis hujan. Dadi mang tak telepon apa tak parani malah aku sih diparani ngono. Ngono ceritane. Pemirsa tak tutup dulu. Ya iki mang nyumbang buah nggone tetangga guys ya. Masih iki nek sasu Jawa nek apa ya yus pokoknya terima kasih, semoga hari ini menyenangkan. Yuk kita konten memang sedelok guys karena memang yo aku sedelok tok iki mang pemirsa. Yo terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.